Mas Imin, Mas Sahin Kuramil, Mas Amperan juga rawuh. Mas Joko sing ini kelontong Karangrejo juga rawuh. Turutan sak bisikan tak pikir rondo telas etandalan jadi manten sepasar ngajak goncengan kutut panggung pangukir asmara nenang teku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deras ing mangsa ketiga duda teles katone mata ketok alismu jamanku ketok rambutmu ketok susumu siji lampune tak pateni yo. Dulurku